Lajeng tumbas nopo pak nopo aku tunggu kue semanggi nih kue regane buntelan apa kelengan apa segitiga buntelan kakang buntelan oh buntelnya segitiga apa pesagi pesegitiga oh, oh kue anu pak Mariono tunggu kue nggak sing segitiga kue nggih makai kue terakhir iya iya kue dargane piraga ide ditawa kena niku tak borongan oh borongan okay. Oh, oh berarti angger umpamanya sebuntel 5.000 tekan kamar gue ya oke niku iya Pak Mariono niki sambel kemangkene tekan kamar nggih gurider nggih mangga diterusaken ajeng tumbas napa mboten insyaallah tumbas niku Pak Mariono menawa seneng kene ya tuku. Ma-